Nah, iki Besti, koncone segoku hari ini. Sing tak candak pertama iki usus Besti, iki ususe bar tak kulup dilu terus tak buak banyu. Setelah usus direbus dilu, lanjut iki ususe tak goreng. Goreng usus iki tak sambi ngulek bumbu Besti. Bumbune gawe ngoseng usus. Penggawean lek disambi-sambi ngono kan ya cepet mari ya Besti. Sekiranya usus garing, bumbune ya wis siap. Sebagai emak-emak penghuni dapur, kita ya harus pinter-pinter dhewe lah Besti. Piye carane ben gendang istirahat. Iki Besti, selain ngoseng usus, aku ya nyambi gawe sambel tempe. Oseng usus dan sambel tempe wis mateng, lanjut iki aku ngoseng bumbu maneh. Gawe bumbune apa maneh yu? Ya iki gawe bumbune kembang turi. Kembang turi iki aku panen dhewe nok pekarangan Besti. Tangi turu buka lawang lah kok ketok kembang turi ngembang kabeh. Tanpa berpikir panjang ya langsung tak panen terus tak oseng. Kembang turi dioseng dengan bumbu yang lekoh ngene iki nggak kalah enak dengan kembang turi yang di bumbu pecel lo Besti. Tara, koncone segoku wis cepak kabeh. Ono oseng usus, oseng kembang turi, sambel tempe lan sego empok. Monggo maem.